Oh, gak dapat nyuwunan. Bojo dipinjem wong. Bojo disileh wong. Nggih, gak apa-apa sing penting bener, Mbah ya. Bojomu tak silie. Entek no Mbah pokoke, gak apa-apa. Yuk, PPO pangkah, oke. Ya. Let's go, man.
buatan bagi daun. Bon. Buatan mulai. Apa wae dhewe mbah bengi iki tekno
matur suwun Mbah Ginem. Si grake ya ora kaya Mbah Ginem pokoke. Ya alon-alon, Mbah. Ayo. Ayo jarane dinggo. Oh,